A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah musalla Baitus Salam Megare Ngelom ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah. Kemarin diterangkan 4 sholat yang mana imam wajib niat menjadi imam. Dari 4 niku 2 sudah diterangkan, yaitu sholat Jumat dan sholat mu'adah, sholat yang diulang. Karena dua-duanya niki wajib berjamaah. Jumatan niku ndak boleh Jumatan sendirian. Sehingga ketika menjadi imam niatnya ya kudu imaman, mboten oleh munfaridan. Aku Jumatan ijen baba makmum buriku karepe, melok karepe gak melok karepe, pokok aku Jumatan ijen. Salate imam batal, gak sah. Tapi makmum karena niat itu di dalam hati, ndak tahu, ndak diumumkan, maka makmum salatnya tetap sah. Imamnya sing gak sah, batal salatnya. Tapi nek diumumno jenengan tarik mawon lho, nek sampean salat ijenan diumumno berarti kita tahu jamaah ini jadi ndak sah. Nggih. Pun. Yang kedua salat mu'adah, habis salat lagi. Lah salat lagi niki wajib berjamaah. Baik yang pertama niku sendirian atau sudah berjamaah. Salat kedua diulang, mari salat isya malih, ngoten niku boleh. Tapi salat isya yang kedua itu yang diulang lagi itu wajib berjamaah. Imbo niku lho nggih. Mari salat isya kepingin salat isya malih, boleh, asalkan yang kedua itu dilaksanakan secara berjamaah. Lah ketika itu kok dadi imam, ya berarti dia wajib niat menjadi imam. Kalau ndak niat menjadi imam, jatuhnya mboten salat napa mengulang. Jatuhnya salat sendirian. Pun jenenge duduk mu'adah. Dadi salat sunnah mutlak termawon. Yang ketiga niki al-manzuratu jama'atan, salat yang dinazari secara berjamaah. Janji nang Allah, aku janji nang Allah niku nadar. Jadi nadar niku janji nang Allah. Mulai bulan April meneh aku janji nang Allah untuk sholat berjamaah terus. Lah ngenten iki sing jamaah maune mboten wajib, gara-gara janji niku harus dipenuhi sehingga menjadi wajib. Mulane pun gampang-gampang janji nang Allah ngoten niku. Sehingga sing wajib ya wajib, sing sunnah nggih biar tetap menjadi sunnah, mboten perlu sunnah jenengan wajib-wajibno lewat nazar. Engko nyusahno awake dhewe. Gusti Allah ngersakno gampang, kita malah kepingin ngangel-ngangel awake dhewe. Yuridullahu bikumul yusra, kita malah sing kepingin usra, golek angel dhewe. Tapi nek wis kadung ya kudu berjamaah terus.
Dan ketika dia menjadi imam, maka niatnya juga wajib niat imaman, karena harus berjamaah. Selain 4 niki nanti, imam seandainya sholat sendiri, terus makmum di belakangnya itu ikut berjamaah, sholatnya imam sah sebagai sholat sendiri, dan sholatnya makmum sah sebagai berjamaah. Tapi 4 niki sholatnya imam gak sah, gak dihitung sholat Jumat, berarti durung Jumatan. Gak dihitung sholat mu'adah, berarti dadi sholat sunnah mutlak, mboten diarani fardu yang diulang. Mboten dihitung nadar, berarti durung ngelakoni sholat sesuai nadar wau, masih punya hutang, durung ngelaksanakno nadare wau. Karena dia ketika menjadi imam, sholatnya diniati ijenan, padahal nadare berjamaah. Paham nggih? Nah niku ngoten. Nek wis kadung nadar jenengan tebus, nek ngerasa berat, wah gak iso aku getun lapo wingi nadar, jenengan tebus puasa 3 hari secara berturut-turut. Niku kafaratul yamin, pelebur dari sumpah atau janji kepada Allah niku poso 3 hari berturut-turut. Kemarin puasa, sekarang puasa, besok puasa. Dan selain bulan Ramadan, mboten kena terus tak barengno poso Ramadan, mboten kena. Nggih. Di luar puasa Ramadan. Ramadan wis wajib dhewe. Bun. Yang keempat, wal mutaqaddimatu fil matori. Niki nggih wajib berjamaah. Salat jamak takdim sebab udan. Nggih. Jadi di antara boleh salat jamak itu adalah karena hujan. Rumiyin pernah zaman Kanjeng Nabi musim udan, tapi situasinya dulu nggih. Nek situasi sak mangke koyokane kurang pas. Situasinya dulu biyen niku satu, antara maghrib dengan isya itu jaraknya tidak dekat seperti sekarang. Kanjeng Nabi niku isyae rodok mundur. Oke, dalam riwayat niku fi waqtil atamah. Atamah niku tengah malam. Cara sakmangke jam 11 bengi mendukur. Isyae zaman biyen niku ngoten, Pak. Nggih. Isyae niku jam 11 malam ke atas ngoten niku. Sehingga sholat isya dulu itu berat. Kanjeng Nabi melakukan seperti itu niku karena supaya sahabat niku mari maghrib cek iso mulai sik ketemu keluarga, nek cepet-cepet diadani isya niku balik malih sakno. Karena rumah dengan masjid dulu dengan sekarang itu ndak sama. Biyen jarak rumah dengan rumah koyok transmigran ngoten niku lho. Ya. Jaraknya niku jauh, apalagi dengan masjid. Jadi orang berjalan ke masjid niku butuh perjuangan rumiyin niku. Dalane gak pavingan. Nggih, jaraknya jauh, naik turun kadang dalane mboten mulus datar ngoten mboten. Nek sakmangke dalane mulus, datar, aspalan, pavingan, rumah kerep, jarak dengan masjid musola dekat, jumlah masjid banyak. Biyen sak Madinah masjidnya nggih setunggal niku, padahal jarak rumah dengan rumah jauh. Sehingga Kanjeng Nabi nerapno ngoten. Sehingga dulu sholat yang berat itu di samping subuh, sholat isya. Nek sak mangke isya kan gampang. Karena situasinya tidak sama. Lah, pada saat yang seperti itu ketika maghrib terjadi hujan deras. Sehingga wong sing wis kadung ngelompok nduk masjid niki kali Kanjeng Nabi terus diberi keringanan untuk sholat di jamak. Tidak dalam perjalanan, tidak dalam kondisi sakit. Wong-wong niki padha sehat kabeh dan berada di Madinah.
Wis ngene, iki maghrib engko dijamak karo isya. Nggih. Jamak takdim. Jamak tok Pak, mboten kosor. Kalau kosor itu khusus untuk perjalanan jauh, nggih. Jadi kalau jamak itu syaratnya lebih mudah. Termasuk niki. Hanya karena hujan deras. Maksudnya Kanjeng Nabi nopo? Iki mari maghrib selesai salam langsung disambung isya. Meskipun waktu isya sebenarnya belum masuk, waktu isya belum masuk, tapi dijamak maju, digabung nanggone waktune maghrib supaya apa? Selesai sholat ini sahabat umpama gopo selok mule, sebab kadang kan wis mboten napa Kanjeng Nabi udan-udan kula mantuk. Wong biyen niku siji durung ana payung, Pak. Loro durung ana mantel jas udan. Dadi nek udan nggih kudanan temenanan. Dan jalanan itu pasti becek, bahaya, licin, berbahaya. Sehingga nek wis mule, omah kula bocor ya Kanjeng Nabi kula ndang gopo mule misale ngoten. Wis ketika pulang mboten kepikiran balik malih untuk sholat isya. Nah niku tujuane konten waktu niku. Nek sak mangke kan wong nggawa payung kabeh. Ya. Jadi aman mawon mboten perlu dijamak ngoten maksude nggih. Sholat jamak takdim fil mator niku wajib berjamaah. Nek mboten berjamaah mboten angsal lho niku nggih. Jenengan do omah udan deres wis tak jamaah maghrib karo isya ndak boleh. Nggih. Salah paham niku ngajine kurang dirungokno. Lu oleh jamak karena hujan itu boleh. Boleh tapi kalau dilaksanakan secara berjamaah. Paham nggih? Boleh. Misalnya terjadi ten mriki maghrib udan weres terus jenengan kepingin keterapno niki cara dalil nggih sah mawon walaupun cara sebab niku kurang masyakot, kurang memenuhi kriteria berat. Nggih. Tapi cara contoh pun enten. Kanjeng Nabi biyen udan deres malah mboten disifati udan deres kan wis pokok udan wonten mawon. Terus dijamak ae. Boleh-boleh saja, tapi berjamaah itu harus. Berjamaah itu harus. Orang mengambil rukhsah niku kan dua. Ada yang wis pokok podo karo Kanjeng Nabi. Maksudnya ono contone. Tapi yang tidak kalah penting itu masyakote podo napa mboten. Contone ono, tapi masyakotnya sama atau tidak. Berat niku lho. Padha kali niku sing kosor niku wau. Kosor niku dulu kosor itu karena menempuh jarak jauh naik unta sampai unta niki kudu istirahat ping pindho. Unta wae pegel napa malih wonge. Nggih. Unta mawon niku lho pegel sampai butuh perjalanan itu unta istirahat 2 kali. 2 farsah. Nggih. 2 pos, 2 peristirahatan unta. Unta wae butuh istirahat ping pindho apa maning menungso. Lah, lunga sing jarak jauh sampai unta butuh istirahat 2 kali itu karena payah biyen kendaraane unta, Pak. Maju mundur ngeten iki, naik turun. Mboten enak lah. Dengan jarak jauh pula akhirnya oleh rukhsah qashar salat sing 4 rakaat menjadi 2 rakaat, bahkan dijamak pisan. Lah sekarang lungae wis jarak jauh padha, cara unta nggih pegel. Malah iso gak tutuk mungkin unta iki. Ya. Numpak pesawat nang ngene Jepang, numpak pesawat nang Saudi misalnya, numpak pesawat nang Jakarta. Ya. Cara jarak niku jauh. Tapi kan gak payah, gak nopo longgone enak, ASEAN, gak ono guncangan-guncangan. Utawa nek melok jarak 94 km atau yang 80 km, numpak mobil Alphard, numpak mobil sing nyaman, enak. Niku apakah boleh qashar juga? Lah ten mriku mesti enten ulama sing beda-beda. Nek ndelok jarake ya oleh. Tapi nek wong gak payah niku, ya.
Jadi nggih sah-sah mawon, sing tetep kosor nggih menghitung jaraknya walaupun faktanya gak payah. Padahal sing ndadekno rukhsah, ndadekno keringanan iku jaraknya atau payahnya lah niku kan. Ya mestine nek biyen jarak karo payah niku seluruh napa sebanding nggih. Nek jarake sakmono ya mesti payah karena dulu kendaraannya cuma satu, onta. Lah sakmangke kendaraan macam-macam. Sehingga kadang jaraknya sama tapi ditempuh dengan kendaraan yang berbeda, dengan cara yang berbeda, sing siji payah, sing siji mboten payah. Nggih. Sebab nek cekelan payah, apakah mesti payah iku iso ndadekno rukhsah? Aku nyambut gawe pegel ya tak kosor ae nggih mboten oleh. Nggih. Walaupun nyambut gawe niku nggih payah. Lah nek cekelan payah kan kok payah, pokok sing penting payah. Al masyaqqatu tajlibut taisir. Payah itu menarik, mendatangkan kemudahan. Agama iku nek angel digampangno. Aku kangelan iki nyambut gawe ku payah, tenagaku entek terforsir karo penggawean iku mang. Salate pegel aku tak kosor ae. Lah ngenten iki kan cara payahe bener, tapi cara contoh mboten enten. Gara-gara nyambut gawe terus salate dikosor niku lho nggih. Nah, ngenten niku harus juga diperhatikan. Pun jadi sholat jamak takdim sebab hujan itu wajib berjamaah. Kok dia sebagai imam berarti ya wajib niat imaman. Kalau dia sholat sendiri berarti sholatnya tidak sah. Jamaah gak sah. Nek jamaah gak sah berarti sholat isyae mboten sah. Nek maghribe sah, isyae mboten sah karena tidak dilakukan berjamaah. Sementara niki sholat jamaknya itu sebab hujan. Beda nek sebab bepergian jauh. Beda nek sebab sakit. Niku walaupun dikerjakan sendiri boleh. Kosor, jamak, perjalanan jauh, sholat sendiri, tidak harus berjamaah. Tapi untuk jamak takdim, kudu takdim lho, mboten oleh takhir niki. Karena contohnya mboten enten. Nggih. Contohnya tidak ada jamak takhir sebab hujan. Sing ana niku jamak takdim sebab hujan. Nah niku ngoten. Hujan niku terus nek para ulama ya gak kudu udan banyu, udan salju ya termasuk. Ngoten. Pun sekarang faslun syurutul qudwati ahada asyara. Syurutul qudwati utawi pira-pira syarate dadi makmum iku ahada asyara ana 11. Syarat berjamaah alias menjadi makmum itu ada 11. 1. Alla ya'lama butlana sholati imamihi bihadasin au ghairihi. Makmum sah berjamaah dengan imam asalkan satu makmum niku yen to ora ngerti, ora weruh butlana sholati imamihi ing batale sholate imame makmum, baik batal niku bihadasin sebab hadas kentut, au ghairihi utawa liyane hadas aurate kebuka misalnya. Asalkan makmum tidak tahu, meskipun sakjane imam niki batal. Sakjane imam niki batal. Nek mboten batal jelas sah. Umpama imame batal, tapi makmum niki mboten ngerti, salate makmum niki tetap sah berjamaah kali imam. Misale imam niki bocor alus, ngentut tapi liri, makmum mboten ngerti. Ngoten tok, ces. Mboten krungu, gak ono suarane, gak ono mambune. Imam jange ngumumno, jange metu teko salat terus menunjuk salah satu makmum untuk menggantikan beliau sebagai imam, dheweke metu wudu,
kok sawangane isin ngoten. Wah kok dieling-eling wong-wong aku. Iku tau ngentut pas ngimami iku. Akhirnya imamnya ngambil keputusan wis gak usah kondo-kondo bapak tak terusno ae. Nggih. Makmum gak ero ae. Sengko aku tak nduk oma tak baleni salat maneh. Aku tak salat ulang, salat lagi kok nduk oma. Wonten niku ya napa? Salate imam batal. Dosa bijui ya. Tapi salate makmum tetap sah karena makmum tidak tahu. Beda nek makmum ngerti, Pak, ngentute buanter. Prek. Imame diterusno. Makmum ngerti, melok diterusno pisan, batal salate makmum. Kenapa? Dia salatnya berjamaah dengan orang yang batal salatnya. Gantungno gerakane salate dheweke, rukuk ngenteni imam sing batal, iktidal ngenteni imam sing batal, niki dulinan jenenge. Wong gak orang tidak di dalam salat kok dia ikuti. Dulinan niku berarti mboten salat, salatnya batal. Makmum yang tahu lho nggih. Kalau imamnya itu batal. Seandainya imam batal, makmum tahu batal salate makmum. Nek diterusno berjamaah, carane ya napa? Mufaroqah. Nggih. Imame salate batal, makmum mufaroqah. Kalau tidak ada yang mengganti. Mulane kudune ana sing ganti. Sing ganti niku mboten kudu maju mriki. Misale kebetulan yang di belakang imam niki misale wilayah niki nggih, sing iso maju kan sing wilayah niki. Sing mriko kan kewoan jange maju. Cukup maju titik ngoten mawon. Dengan satu mboten sampai sak kilan, setengah kilan pokok tungkae niki lebih maju titik, wong-wong nduk kene dheweke ten mriki tungkae pun cukup. Nggih. Tidak harus berada di posisinya. Sing penting dheweke niki lebih maju titik teko makmum yang lain. Niku wajib. Lah nek lurus sama-sama lurus niku makruh, tapi sah, jamaah sah. Imam kali makmum niki lurus sama ke lak usum. Nggih. Usum salat niku malah enten sing ditemplek-templekno nduk masjid. Niku nggih mboten masalah, cuma makruh. Jadi keterangannya ngonten, kalau makmumnya cuma 2, salatnya jejer. Imam karo makmum niku lho mek wong loro tok, salatnya jejer. Niku nggih sah tapi makruh. Sing bener niku ya imam tetap maju, walaupun titik tetap maju. Meskipun makmumnya cuma satu, niku sing bener. Mboten makruh niku, niku sing istimewa. Tapi nek makmum kali imam lurus sah. Cuma makruh. Tapi nek makmum kok lebih maju titik, mantun sujud ternyata makmumnya rodok maju, batal makmum niki salate. Resikone niku. Resikone sing garai makruh niku sekali makmum niki maju titik, batal salate makmum niku nek gak cepet mundur. Nggih. Sekali makmum niki maju titik teko imam, kalau ndak cepat mundur dia langsung batal salate makmum niku. Mulane makruh, resiko. Sing aman nggih imam maju titik sehingga kok gerakane makmum niki pindah rakaat, pindah gerakan niki kadang kan jenenge wong niku nggih, kadang mari sujud, mari rukuk niku kadang sikile kesurung rodok maju. Nah niku ngoten. 1, makmum tidak boleh mengerti batalnya salat imam, baik sebab hadas atau yang lain. Imame pas rukuk dadak ketok sarunge mburi niki bolong, imame gak gawe rangkepan, ketok kulite putih ngoten. Lho, bolong. Imame mboten ngerti nek salate batal. Tapi makmum yang di belakangnya ngerti, maka makmum yang di belakangnya itu mufaroqah. Nek ngelingno ya napa niku? Muni subhanallah bingung malah imame. Nggih. Makmum ngelingno salate imam batal niku lho ya napa? Ketok bolong nduk pupu. Ya napa carane? Nek muni salate makmum batal. Mam, bokongmu bolong. Batal salate makmum niki. Wong salat kok ngomong. Nek muni subhanallah imame nggih tetep gak paham.
Subhanallah, subhanallah apa jajal niku? Jenengan dielingno subhanallah, ternyata salahe niku sarunge bolong ketok kulite. Lak bingung imam mboten ngerti. Akhirnya satu-satunya jalan nggih jenengan mufarokoh. Salat sendiri. Loh sampean. Untuk makmum yang di belakang karena tidak tahu salatnya sah. Niku contohnya au ghairi ngoten. Makmum di belakang kan mboten ngerti, sing mburine pas imame sujud utawa rukuk, lho bolong wong iki imam. Nggih, ketok kulite. Nggih. Nek sampai ketok kulit dalam posisi dep-depan ngomong takhotub ngenten iki batal. Tapi nek leren di lup lah iki ketok kulite iki. Ah niku mboten batal. Kabeh kain niku nek dikeki pembesar ngenten nggih tembus. Nggih. Jadi nek bolong tuwitik sekiranya dep-depan ngomong niki kulitnya gak ketok dimakfu. Walaupun aslinya bolong. Kenek niki latune rokok. Okay. Tapi cuilik, tul cilik, mboten ketinggal kecuali dipendeli ngenten baru ketinggal. Nek ngomong dep-depan ngenten ndak kelihatan niku dimakfu. Tapi nek dep-depan ngenten niki kelihatan, nah niku batal, harus cepet ditutup kalau tahu. Kalau tidak tahu, makmum yang belakangnya tahu, maka makmum itu harus mufarokoh. Dheweke ngandani imam yo gak iso, ngandani makmum burine kan nggih mboten saged, tambah angel malih. Ojo melok rek, imame bolong sarunge nggih gak iso ngomong kan. Nggih. Nggih dia mufarokoh. Lho makmum liyane ya apa sing gak ngerti? Ndak masalah. Yang tidak mengerti salat jamaahnya tetap sah. Imam nanti ketika salam baru dikandani, sholatnya harus diulang imam niki. Karena sholat dalam keadaan auratnya terbuka, niku batal, sholatnya boten sah. Engkau nek dikandani diulang lagi, loh iya bolong, diulang lagi sholatnya imam. Tapi makmum yang lain tidak perlu mengulang. Ya niki madzhab Syafi'i. Nek dalam madzhab Hanafi, makmum yang lain ikut mengulang sekalian, Mbak. Nek madzhab Syafi'i mboten. Asalkan makmum itu tidak tahu. Ngertine selesai sholat makmum. Makmum lho nggih, nek imam kan yang sholat, yang bersangkutan. Sholatnya terkait tidak sah. Nek makmum kan sholatnya sah. Cuma dheweke gantungno sholate berjamaah dengan imam yang sholatnya aslinya batal. Tapi karena makmum tidak tahu, maka tidak masalah. Dimakfu, gak ngertine niku dimakfu sehingga berjamaahnya tetap sah. Niku yang pertama. Kula tambahi setunggal malih. Yang kedua, wa alla ya'taqida wujuba qada'iha alaihi. Niki jarang. Wa alla ya'taqida lan yento orang nekotake, ora meyakini sapa makmum wujuba qada'iha ing wajibe mengulang niki mboten qada, mboten nek qada niku batal gak sah. Niki wujuba qada'iha ing wajibe mengulang salat alaihi ing atase imam. Contone ngenten. Nggih. Contone niku imam niki salat tanpa wudu, tanpa tayamum. Nggih. Salat tanpa wudu, tanpa tayamum. Atau salat dengan tayamum padahal di tempat itu kemungkinan besar banyak air, tapi dheweke gak ketemu, padahal banyak air saja nih, cuma dheweke gesusu. Nggih, ana wong nggih polahe gak ngerti biasane. Goleki banyu niki keliru, padahal nggone banyu nduk lor, dheweke goleki nduk kidul gak ketemu. Padahal wake nduk lor niku. Akhirnya dheweke tayamum. Lah yang seperti ini wajib mengulang. Oke, ketika dia dikasih tahu, nduk kono lho ana banyu, sampean kok gawe tayamum. Wong ana banyu kok tayamum. Oke. Lah dan makmum tahu, mboten sekedar tahu niki. Yakin, ngerti, yakin niku asalnya teko ngerti, Pak. Nek mboten ngerti gak iso yakin. Bahwa imam ini wajib mengulang sholatnya lagi karena dia sholat tanpa wudhu, tanpa tayamum, atau tayamum di tempat yang banyak air. Kudu diulang maneh niku. Wong
onok banyu kok gawe tayamum kan mboten sah. Tapi untuk dia ketika itu sakjane versinya sendiri niku sah. Pola dheweke ngerasa gak nemu banyu padahal onok banyu. Atau tanpa wudu, tanpa tayamum niku namanya salat li hurmatil waktu. Salat li hurmatil waktu niku kan engko nek nemu banyu wajib mengulang salatnya lagi, ya. Atau salat yang tidak menemukan baju yang suci, akhirnya salatnya gawe kelambi najis. Ya apa maneh gak ono kelambi ya. Daripada gak salat waktune selok entek, wis aku salat iki, namanya li hurmatil waktu. Lah imam yang seperti itu dan makmum tahu apalagi yakin, maka makmum niki ndak boleh. Melok imam sing koyok ngoten niku ndak boleh, Pak. Nggih. Melok imam sing koyok ngoten niku makmum ndak boleh. Loh, wong iki ono banyu kok salat dadi imam gawe tayamum, ndak boleh diikuti. Tapi kalau dia ndak tahu iku mang gawe tayamum apa gawe wudu, aman. Nggih, aman makmum karena ndak tahu. Tapi nek makmum ngerti apalagi yakin mboten oleh. Nggih, wis salat dhewe ae. Untuk beliau salatnya sah meskipun nanti wajib diulang. Nggih, ketika ada yang memberitahu kalau banyune nduk kono ono, diulang lagi. Sampeyan mang salat li hurmatil wakti, sampeyan mang salat gawe tayamum padahal ono banyune nduk kono. Nah, niku dia wajib mengulang lagi. Makmum yang tidak tahu nggak perlu diulang lagi. Tapi makmum yang tahu mboten sah. Jamaah ini lho gak sah, kudu mufaraqah nek nduk tengah-tengah eling. Loh, aku lak ero wong iku manggut gawe tayamum. Ya apa sih kok tak eloki? Maka seketika itu dia harus mufaraqah. Sampun yang ketiga, wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Sampun. Nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Apunten ingkang kathah sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.